lho sedekah ikhlas niku. Apa meneh jaman sakniki nulungi wong titik-titik selfie dadi status sok. Enten model ngoten niku. Wong e teko. Angsal napa mboten? Angsal napa mboten? Sing ra ngoleh iso. Boleh. Mau sedekah secara sembunyi-sembunyi atau terang-terangan, boleh-boleh saja. Al-Baqarah 271. Sedekah mau engko jelaskan itu jauh lebih baik. Oh jaman saniki apa meneh maksiate pengumuman no. Jaman saniki lho wong lakoni dosa iki malah diumbar, malah pamer. Aibe dhewe malah dibuka. Niku nyetrum lho, nggih napa mboten? Nglakoni dosa iki nyetrum kok. Lah saniki po padha nyetrume, nek nyetrume perkara Allah niku entuk dosane, tapi nek mamerno perkara kebaikan ya entuk walesan apike. Ora niku dene malah entuk pengen ganjarane, nggih napa mboten? Lah nggih, gak perlu datang ngenteni ikhlas kesuwen. Lah tapi kan pamer, Mbak. Perkara pamer ki urusane sing lakoni karo Gusti Allah. Wis to wong niku disyukuri nikmate dhewe. Wong urip niku namung sawang sinawang. Sing enak urung karuan nek mesti enak. Nggih napa mboten? Ya Allah, penak ya dadi wong sugih. Tumpakane mobil empuk, nek udan ra kudanan, nek panas ora kepanasan. Duwite akeh, plus ora teko luar negeri yo iso. Yo cek enake dadi wong sugih. Sing disawang penake. Ranyawang rekosane, nggih napa mboten? Penak ya dadi pejabat, gajine dhuwur. Akeh apa meneh kok tunjangane yo deposite tumpane mobil yo mening sawangane penake tok. Ra mikir ra nyawang mumet lek mikir nasib rakyat kaya apa. Direwangi ra turu barang, nggih napa mboten? Kadang-kadang direwangi turune ra penak kok. Lah sebabe nyapa? Kadang-kadang hasilnya saka hasil sing ora genah, wedi konangan KPK lho. Mangkane jangan menilai kejelekan orang lain. Yo sawangen tapi rasah maido, tapi awake dhewe yo gelem mau introspeksi diri. Insyaallah Semar tansah mesem wis ora samar. Gambarane Semar Badranaya niku kabeh sarwa gedhi, wetenge yo gedhi, bokonge gedhi, mie yo gedhi. Lho niki mboten jorah. Dados pemimpin ing ngarsa suntuladha ing madya mangun karsa tuturi handayani di depan mampu memberikan contoh yang baik, di tengah-tengah mampu memberikan keadilan yang samara rata, ora peduli kuwi rakyate melarat utawa suge, duweni pangkat utawa ora, semuanya adalah rakyatnya, kabeh diayomi, nggih napa mboten? Tutwuri handayani di belakang memberikan bimbingan, bombongan dan dorongan. Semar niku mie gedhi, maksudnya ini tadi pemimpin kudu bisa ngayomi, ngayemi, lan nganyepi sinten kemawon ingkang dipimpin. Insya Allah daerah ayem tentrem. Allahumma ke limang waktu isya, subuh, zuhur, asar, maghrib, awalu mayu hasabu bihi abdu yaumal qiyamati sholat. Hal yang ditanyakan pertama kali besok di akhirat adalah masalah sholat. Ngaku nih agama nih Islam, limang waktu jangan pernah diabaikan. Mbah model pola tingkah koyo opo we, sik kerep maksiat, sik kerep dolim, tumindai rong genah, jarine sing urung jilbaban, sik urung ison jogo lisan, tapi kewajiban sholat jangan pernah ditinggalkan. Senat yanto STMJ sholat terus maksiat jalan enten apa mboten? Padha mbak tangga kula niku ya wong ya sregep sholat tapi tukang mendem. Lah sholate napa sah? Ya delok-delok. Lah sholate arep mendem ya panggah rasah to ya. Tapi selama ya senat yanto tukang mendem tukang maksiat syarat rukun terpenuhi sholate sah. Ditampa napa ora? Urusannya Allah. Kita enggak tahu datangnya kebaikan, datangnya hidayah, orang itu berubah menjadi jauh lebih baik, niku rahasia ning Allah. Hati itu pemiliknya Allah Subhanahu wa taala. Nggih napa mboten? Jaringan atau karben lagi nak. Abuh, langsung nge-tiktokan. Perasaan ku berbakti untukmu. Makan pagi ku siapkan semua, mati atau hilang perasaanmu. Atau sudah pindah ke janda baru,
Jadi aku harus alhamdulillah apal kabe. Jadi bani qira shalawat bil kunub maki dangdut apal. Amin Allahumma. Njak saya ngucap amin nunggu kakinya yuk.